kanca-kanca jim setan priprayangan kabeh wae mangkaca mundi dawuh saka Bapa Penemban supaya ngrangket Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo mangkaca. Batas banyune kandi harian tidak untuk kami model kaya asli wetane aku yo melu budal, aku yo rombongane setan. Dadi setan cangkeme ombo ki rekoso, omong pegel kesel kabeh. Eling-eling biyen uripku ning alam donya, senenganku rasan-rasan tangga ngrasani kanca. Bareng aku mati kleru dalanku malah dadi setan cangkemku ombo. Gusti kula nyuwun ngapura. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe gibah, mboten badhe rasan-rasan Gusti. Kula kapok nate sedina sewengi ngrasani entek wong 220. Waduh kapok rasan-rasan. Nyuwun ngapura Gusti. Cok enteni cok. Kang Dani Kang, aku ya setan rombonganmu Kang. Iki piye wetengku obah terus senep rasane Kang. Waduh, iki sing ning wetengku iki duwite rakyat Kang. Aku ora ngerti nek koruptor matine dadi setan. Aku kapok Kang. Gusti kula nyuwun ngapura Gusti. Upami kula ngerti mangan dhuwit negara somben matine dadi setan, saestu kula mboten wani korupsi Gusti. Kang enteni Kang. Tetes kayune kanthi Maria Cita untuk kami. Aduh yo nggih bokong kok ora iso meneng, kok obah terus nganti pegelinu rasane awakku. Kula nyuwun ngapura Gusti, biyen urip kula teng alam donya senengan kula nyebleki bokonge Elsi Gusti. Ora tak bayar. Aduh kula kapok. Kula nyuwun ngapura besok nek ketemu kula bayare Gusti. Kula kapok Gusti. Kula mbiyen nyentaki bojo kula Gusti. Aduh ya, mati aku. Aduh ya,
Ando dadi setan gegeden ndas jebule mumet tenan aku. Aduh nyuwun ngapura Gusti. Biyen kula urip teng alam donya kula nu dadi wong sing sombong, kula umuk. Bareng mati kleru dalan dadi setan gedhe ndasku. Aduh. Layak tangga-tangga kok do alok. Wong kok gedhe ndase. Jebule dongane tangga mandi. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe sombong Gusti. Rekoso ndas kula gedhe. Kenging napa ndas kula gedhe niki kula kok cilik Gusti. Ya. Cong culiten pocongku uculiten moten biyen kowe mendem aku lali nguculi tali pocongku cong culiten pocongku uculiten moten lebo kowe nang endi ten sapa ya iki aku gendhaanmu mbiyen kok nyusul aku cium dulu alah nakal kowe nakal diambung yo guyune kok mulane aku dadi setan iki mergo saka dapurmu kok iso nyalahke aku Mas biyen angger malam jemuah kok jak metu kok jak golek pesugihan ning biyen uripmu lak sugih ning alam donya bareng saiki uripe matine dhewe ora ditampa karo sing kuwasa dadi setan Dik apa Mas njaluk ngapura sing karo sing kuwasa aja dibaleni meneh nggone golek pesugihan. Aduh Gusti kula nyuwun ngapura upami kula saged gesang malih kula mboten badhe golek pesugihan kula badhe golek kemelaratan Gusti ngapa ora ana kok wong urip golek kemelaratan urip kok angel golek pesugihan ra entuk kemelaratan ra entuk nyambut gawe sing halal sing berkah ngono ora sembrono kaya ngono kuwi njaluk karo sing gawe urip oh Mas ayo golek pemruwatan nanggap wayang dalange saka ngendi saka lor ayo saka Rembang Rembang ayo nantang ayo mangkat menungso mumpung urip ning alam donya mertobato nyuwuna pangapura lawan Gusti kang Maha Kuwasa
Trombono kang sinebut